Sasampunipun kula nampi Kancing Gelung Jundamani keparing kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu wangsul dhateng negari Pancawati. Iya Anoman, aturna sungkem kono ngersani Kakang Prabu Rama Wijaya keparing nyuwun pamit sing ati-ati Anoman. Kewajiban siji wis rampung. Mung kari mbobot sepira kekuwatane wadya bala ngalengka atak gawe jalaran Kyai. Ana swara rame-rame jroning Taman Soko. Bareng tak perpeki wis mawut kahanane. Weh, pae kandhane sapa ana kethek ngorak-arik Taman Soko. Tak tibani senjata rantai mbuh dadi wareng. Ayo, kowe kethek alasan. Kowe kethek uculan saka ngendi? Kelakon tak rantis ora iso obah. Ayo, ora sah kowe rembug. Aja mau rantis siji, 1000 tibakno kabeh. Ayo mara aku ora bakal mundur sangkah. Aja mung selembar antine. Rangkepo 1000 aku ora bakal miris. Wah, menungso ora tata jambak iki. Woi! Wonten dawuh. Sapa tuku kethek? Arep gopo tuku kethek? Nyuwun pangapunten Rama Dewaji. Piye? Menika mboten tumbas. Lah terus. Entuk nang endi? Wonten Taman Arga Suka dipun orak-arik saring kula tuweni monyet elek menika ngorak-arik Taman Suka. Weh, dianak. Ora totok. Taman Soko digawe larang-larang mudur arek karo kethek. Kowe kethek alasan. Malah tekan kene. Lho. Cek medeni. Iso mong sik. Iso mong kethek iso mong. Iso guyu. Dosa monggo. Lho, cek ngerti aku sik ngerti aku. Kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Aku Anoman. Anoman. Iya. Aku Rawana Raja. Kowe kok iso omong? Kowe kok iso omong aneh-aneh? Kowe jen siluman. Ora usah kaget. Rawana Raja, Ratu Angkara Murka. Wih, edan sengak ketheke omongane. Ayo. Aku tekan kene iki minangka dadi utusan saka negara Pancawati. Utusaning Prabu Rama. Mara diage kundur Rekyan Warasinta. Yen nganti ora tok balekake titenono kelakon tak ora arik praja ngalem. Walah dalah ana kethek kok kincen aku jet. Iki polonen wae jet. Hai. Yang satelek.
Rama Wijaya kowe melu nyampuri perkaraku. Jit wonten dawuh iku rasa dadak diopeni kethek kaya iki rasa diopeni diobong ning alun-alun sedika. Parat Gunawan wonten dawuh ana kethek ngane-anehi ana kethek nyeluman iso omong tinemune kongkonane Rama wis ben kapok lha tak pateni tak bekakak manggur miyin kok Prabu piye Anoman menika namung dapur utusan kenging menapa dipun pidana mangke malah kirang prayogi kowe kenal to karo kethek iki mau bareng tak pateni kowe mbelani kowe mbelani karo monyet iki oh mboten kula mboten mangertos namung kula menika jejeripun sami kemawon nguningani menawi Raden Anoman menika namung utusan paduka midana utusaning Narendra menika kirang sae pun sapanipun wah enggak gasok cangkeme wong-wong sing ora seneng bakune Dasamuka aja ana sing ganggu kethek iki ora urune ora tak pateni dheweke bakal ganggu uripe Dasamuka kowe seneng karepmu ora karepmu tak obong kethek kae yaksat kowe wonten dawuh goblokmu kuwi lho enten apa to kon ngobong ora gawa apa-apa utawa goblok iki nggo gawa obor gawa geni oh iki wah goblok-goblok ora jaman Wata kaya mangkono. Obor wis manghalat-halat ngobar marang Sang Anoman. Sekawit amung sak mrica binubut uruping ponang dahana. Dupi kasiliring para bancana saya ageng uruping geni ngobar dhateng ragane Sang Anoman. Nalika semana Ri Sang Anoman nedeng-nedengi mamerake marang kasektenira. Sigra mata aji maundri datang ngedap pinawasa agenging dahana saya wageng sariranira sak gunung rong gunung telu gunung petang gunung limang gunung pitung gunung ngebeki jagat ngedum geni geger mawet negari Alengka
Raden Anoman geger mawon negari Ngalengka kobar saking geni ingkang manggalat-halat keparenga paduka ngracut Bramantya paduka Raden katepangna kula pun Gunawan Wibisana kadang tarunanipun Kakang Rahwana Raja kula badhe mbudidaya supados Kakang Mas Rahwana Raja kersa mangsulaken Sang Dyahayu Warasinta keparenga paduka pitados kaliyan kula Raden benjang menawi wonten wedal ingkang prayogi kasuwitakna kula dhateng Prabu Rama Raden. Raden Anoman paduka niku namung dados jejering utusan. Nggih, kondur mawon sampun pikantuk damel paduka nak yenaken Sang Dyahayu Warasinta Raden.